Enjing bidal gumuruh saking jroning praja gunging kang balakuswa abra busananira saking Balakuswa pindha pandraing Puspita Prayitna sing ati-ati nggih. Yo. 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 Yo.
dipandhegani dening Ibu Penti. Masuk. Gebes lho, Le. Yo. Tatak. Jroning sepi tengah ratri trenyok rasaku langet petut citra muwang manis jebol mung ayang
praitmu. Yo. Iki lho. Ada serigala. Ayo. Sir Katri Akara Murka. Yo. Awas. Cepat tolong. Ada serigala. Ayo, Geng. Sugeng. Ayo. Ayo. Prayitno paling kamu. Sampluk karosmu. Awas. Ayo. Awas.
Hati-hati yo, Gek. Ayo, ayo. Cepat. Ojo sembrono lho. Kancane wedi. Masuk angin. Ayo lho, Gek. Ayo. Hati-hati lho. Iya ngono Mas, garose kuwi, Tolong. Ada serigala. Tolong. Api. Ada serigala. Tolong. Sopo iki? Ayo. Dipa. Awas. Sakit lho kuwi. Ayo. Awas. Api. Yo. Ayo yang masuk selokan. Ayo. Tolong. Ada serigala. Hati-hati lo Dip, sesok mijet nih Dip. Tolong. Ada serigala. Iya. Jingga ndak oleh. Ndak oleh, ngono ki ndak oleh. Ayo Mas Amit. Ayo dadi. Ayo. Tolong. Api. Bene. Kancane wedi. Ayo. Permata gede. Tolong. Ada serigala. Ayo. Maling. Ayo. Kuwi lho garose kuwi lho Mas Bro. Mas Bro tak omongi garose sugih iki lho. Ayo kuwi lho. Ya ngono ki lek nakal ngono ki lho. Ayo. Jingga. Mbok sandal melu bareng ngono. Oke. Ya. Awas lho, burine tukang syuting lho Mas Bro. Kudu ati njaluk barongan lho. Ayo. Iya. Ayo. Setengah ayo. Ayo nyawane wis kare separo iki ayo. Ayo. Tolong. Sugeng. Ada serigala. Tolong. Ayo kuwi. Garose sugih lho Mas. Ayo. Ampun Tuan. Paling ono welas. Ya. Awak. Yo alah, awak. Baya. Awak. Peh ya Allah. Punggung. Celo. Urung wayahe dadi, celo. Ayo. Ayo lo Mario ayo. Kancane wedi. Lah, Ayah. lah. Wis, Sampun. Peh, Permata gede. ayo. Wah malih. Ngaur. Lek bayoke urung abang urung leren. Haha. Barongane sampai pecah. Ayo. Ayo. Ya. Ayo ngono kuwi lho. Ayo lho, Mas Ardi, ayo. Pak Opik, pengairan Pak Opik. Sungging. Ngelak. Ayo. Ngelak. Ayo. Awas lo, Gek. Awas
lho, geng. Gambare iki lho Geng. gambare. Awas lho, geng, kok cobetmu tambah, geng. Geng. Ayo. Iya adalah. Awas, awas, awas. Iya adalah. Yo. Ayo. Ayo. Rancap. Ayo kono. Tolong, tolong. Ada serigala, ada serigala. Rancap. Tolong, tolong. Ada serigala, ada serigala. Oh, Ya. Ayo. Yo iki lho serigalane iki lho. iki lho. Ayo. Ayo, ayo. Awas lo, awas lo. Malah ceblok ijoli lo. Ayo, kroyok, kroyok. Ampun Tuhan, ampun Tuhan. Ayo kroyokan aku, kroyokan aku. Ampun Tuhan, ampun Tuhan. Aja digengbeng lo. Ayo, ampun Tuhan, ampun Tuhan, ampun Tuhan. Aku wis kesel lo. Dang dibrone lang, dang dibrone lang. Elang, dang dibrone lang. Ayo Ayo. dipeluk. Ayo dipeluk yo. Ayo. Ayo. Iya. Ya toh. Ya toh. Wes iki Mas Amit iki. Sampakno aku, Pak. Aku capek. Ayo. Panggilan kepada Bu Penti, niki jaranane nyuwun digambui kali Bu Penti. Bu Penti. Lah, ayo bos. Ayo. Ayo bos. Mami Bos. Penti. Ayo bos. Pengairan. Awas. Sunggih ngelak Bu. Liya ngono lho. Egolane. Iki lho. Egolane. Egolane. Ayo lho. Ya, ada serigala. Ayo. Sungging. Gambono aku Bu Penti. Ke Bu Penti aku gambono. Iki lho. Bu Penti aku gambono. Bu Penti, aku gambono. Aku karo Tatak dadi yo an. Gambono to. Ya. Awas. Terima kasih. Awas. Ya. Bu Penti aku gambono to Bu Penti. Please. Tatak yo. Sungging. Ya. Awas.
Ayo ngono le. A. Ayo. Awas. Yo Mas Tatang. Iki lo gambare. Ayo. Awas. Ayo lo. Ayolah. Ayo lo. Awas. Cek lo. Ayolah. Terima kasih. Terima kasih. Aku ya dadi yo, Bu. Ayo. Ada serigala. Lah. Yo kuwi lho, Sik. Mandeng Mas. Sik. Loh. Piye kuwi? Loh, piye kuwi? Kowe iki nyapa? Kowe iki nyapa? Dadi ben kok cacak kuwi mong lho. Ben disawer bebanti to? Ning imane siji. Jalengamu kuwalik. Lah kuwi ora ya kuwalik. Ora. Piye kuwi? Lho iki atra. Piye? Meneng aku tak dadi. Heeh. Golek oleh sawer, Heeh. dhewe paron. Oh iya cocok. Tapi om meneng aja mau Bu Penti. Omongno lek iki Ahmed yo dadi buncal uti sawer. Bu Pen, piye? Met, Bu Pen wis kondur. Bu Pen wis kondur. Wes kondur. Iya. Mari aku. Met, mikrofon pun di to, Met. Ya, alhamdulillah.